iso main tokok jojo. Aduh kalah mbak Pak Somad. Sik Pak Mat tak kontak kasih. Apa, Cuk? Pak Cuk. Aku yang kasih. Konsentrasi Pak Mat. Wah, ngel jojo. Konsentrasi Cuk. Lah iku Pak Mat sing tak maksud Pak Mat. Wes, Cuk, sembarang aturan. Ya yo. Belanda Inggris jago di Indonesia. Oh, betok. Kok ada Indonesia Pak Mat? Indonesia melok jopo ijo. Loh, Pak Mat, Indonesia lho apa Pak Mat? Melok ndelok ambek ngopi. Ndelok TV. Weh. Roliku. Tahu ya, Cuk? Askat. Kapok kon somat Pak Ijo keberatan. Wah, kapok kon mat. Wah! Pak Somat malam belayu. Wah, sekak. Wis panen sik. Iso didol. Duweke gawe meceng nduk. Inem. Inem, I'm coming. Jamu Mas. Loh, ono wong dodol jamu. Ayo. Neng. Nggih Mas. Jamu apa Mas? Lah ono jamu apa wong ayu? Komplit Mas. Ono jamu kuat maco. Ono jamu tolak melarat. Sampeyan biasa sing endi? Ojo iki gawekno jamu kuat macul ae. Nggih Pak. Enak jamu nepen wong ayu. Sik aku nyoba jamu tolak melate wong ayu. Nggih Mas. Wis wong ayu, aku iki meni iso sugih wong ayu. Ini kafe Piro wong ayu? 5.000 Mas. Sik tak cukupno. Ya pun Mas, aku pamit. Oh nggih wong ayu hati-hati. Dadah Mas. Wayune gak koyo bojoku. Keriput. Tak lanjut macul. Coba ijo. Bawane owadem ya apa nek bakal jagung ae ya. Tapi kira-kira jagungnya sapa let? Ya apa nek jagunge Pak Somad ae ya wani ya. Ayo sembarang ae. Lek Pak Somad
Iki Jo, jagonge gawat deh. Wes dikaten selak ono Pak Sobat. Loh, kabur, maling Jo. Gawat Mas. Oh, maling. Oh, ada lagi. Makanya jagung kuntik. Iki mau lo Pak Mat keleson. Irane. Jangan bala-bala jago Pak Mat. Walau let nasib mengenas. Jodoh aku lo gak apa-apa tak kayak yo cuk maling. Iya Pak Mas berani. Kok gak tak ulangi mana. Balik. Oke, ulangi lah mana lo? Sandal siapa ketinggalan? Iya ya Pak Mat. Ayo lain si ayo. Ngobrol si ayo. Ayo lain ayo ngobrol. Ketemu bisa ojo gawe gelo suwe ora jamu godhong telo Piye ketisuk bukannya liwak tambah entuk kekil. Akeh bisa kewe. Ayo Mat. Ini iki gak suket. Kekilku. Tiba nuruti kon. Boleh iwak. Wes gak usah tukaran jar rebutan menang. Aku lo gak tukaran Jo. Tapi kesel ketisuk bukan entuk iwak tambah entuk kekil. Akeh pisan. Gak Jo, kene iki boleh tarusi. Tetangga entuk iwak. Wes enake lapo iki? Oh, Mas, pedhi ngados. Cek adem. Oh, suwe ora ketemu bisa ojo gawe gelo suwe